Andek dhisik, arep mlayu menyang endi kowe? Oh, kowe nyegat aku napa, Gondang? Sari. Nek kepengin awakmu ratatu wenehno layang sing mok gembel jroning surjan, Aku ora ngerti apa sing mok karepe. Aku ora gawa layang. Aja tambuh. Mati. Apa kok kira aku wedi musuh kowe? Oh, mati. Wis, hop, yo, hop. Ya, ya. Yai Kemiri. Waduh. Matur sembah nuwun. Bapa, panjenengan sampun mitulungi kula. Yen bapa mboten rawuh, tentu kula wis ora perlu didawa-dawake. Jalaran aku wis ngerti apa sing wis kedadian ning papan kene. Jalaran aku njampangi lakumu Kasandusari. yen mekaten bapa. Moga kula aturi nampi serat menika. Kabeh mitraku ing Magelang Bedu Bagelen lan sak panunggalane, layang iki saka aku Pangeran Diponegoro lan Rama Pangeran Mangkubumi ing Ngayogyakarta Hadiningrat. Paring weruh marang mitra kanca kabeh sepisan perang mungsuh Londo tetela wis ora bisa disingkiri maneh. Awit Londo saiki saya nekat. Kapindhone sok sapa kang ngaku tresna marang bumi kelairan lan ora mingkuh ing bener age cecawisa gaman. Rebutan tanah kelairanmu saka regemane wong-wong bengkanane iku. Jejegna saring-ating agama Rasul bebarengan karo Kasan Besari. Malang Ida lan Kyai Kemiri, muga-muga Gusti Kang Maha Kuwasa tansah sumanding marang sliramu kabeh. Aku Pangeran Diponegoro. Kados pundi, Yai? Pepanggiling bumi suci wis tumeka Kasandusari. Kula kudu ndayati nganti balining sukmaku ana ing alam langgeng. Kula nuwun Kiraka. Oh. Monggo-monggo. Monggo lekahipun Adi. Iki nyuwun pangapunten sowan kula Radi Kalsek. Injih. Boten dados menapa. Lah kok janur gunung Adi? Liripun Kadingareng. Rawuhipun Adi mangun setika namung piyambak. Boten dipun kanthi dening para penderek menapa. panjenengan menika kados pundi Kiraka? Injih. Kawontenan nembe kados mekaten. Lah kok kula kisah piyambakan boten wonten ingkang nderekaken. Injih. Lah menawi wonten menapa-menapa lak bliyaki. Injih. Kamangka kula kalian panjenengan menika cinaket kalian Tuan Residen. Injih Adi.
tentu kathah ingkang boten remah. Adi Mangunstika. Niki Pangandikan panjenengan saestu leres. iki Senajan to kados pundi kemawon, awakipun piyambak kedah langkung waspada lan ngantos-antos. mekaten iki. Jalaran kawontenan wonten ing Ngayogyakarta Titiwanji menika nembe boten nyekecakaken manah adi. Langkung-langkung menawi pangandikanipun Tuan Residen nalika semanten menika kedadosan boten hurung badhe ngembek dhateng kula dhateng Adi Mangunstika. Langkung-langkung dhateng Kiraka Danuningrat adi. Rati sacak gayeng liya. Injih Kiraka. Monggo. Moga. Nggih. Nyuwun pangapunten. Adi sak loro menika wau kok. Anggen kula manggi panjenengan Rati Randa. Dados menapa? Menika wau nembe kerawuhan Tuan Residen dados dinapa to menika anggen kula minanggi panjenengan Rati Randa sawetawis. Lah kok boten dipun aturi pinarak lenggah wonten mriki langkung rumiyin Kiraka. Nyuwun pangapunten menika. Injih. Tuan Residen menika kejalipun lagi sesop nika. Betul betul kersa pinarak nggih. Kesesok Ije. menapa wonten babagan ingkang langkung wigatos kira-kira. Ngaten. Adi Somo Tilaga lan Adi Mangunstika. Injih Kiraka. Sak mangke kawontenaning kraton Ngayogyakarta menika ketingal saya benten. Injih. Jeng Pangeran Diponegoro mboten kersa mlebet kraton menika. Kiraka Danuningrat. Sakjatosipun sampun sakotawis wekdal. Kula mireng perkawis menika Kiraka. Rikala Kipatih Danurja Jampang nyuwun dhumateng Jeng Pangeran Mangkubumi Injih. ingkang supados ngaturi Jeng Pangeran Diponegoro malah panjenengan dalem mboten kersa mlebet kraton menika dados banget kula menika. Injih. Nyawiji kalian Kanjeng Pangeran Diponegoro. Boten namung Jeng Pangeran Mangkubumi kemawon. Injih. Ugi Basah Sedot Prawiradirja, Kyai Mojo lan sawetawis Narapraja. Sedaya manunggal wonten ing Tegalreja menika. Wah, nggih. Repot menika kira-kira. Kriwikan dados grojong. Nggih. Alitipun dados pasulayan, agengipun dados peperangan menika. Mila sampun kelampahan dados peperangan menika. Nggih. Jeng Pangeran Diponegoro sak kanca linggar medal butulan mawi cara jejak beteng ngantos jebul. Pramila Dedi, Injih Kiraka. dawuhipun Tuan Residen dhateng kula. Awakipun piyambak supados tata-tata sak mangsa-mangsa Jeng Pangeran Diponegoro menika ketingal wonten ing Magelang menawa Bagelen enggal-enggal kemawon dipun ringkus. Injih. Sendika dawuh Kiraka. Kula ingkang sowan Kanjeng. Oh. Kene Gonjang. Oh iya. Kira-kira maju kene. Piye? Ora katimbalan kok sowan ki ana apa? Tada cukup Kanjeng. Kula mboten katimbalan sowan menika badhe caos uninga. Arep matur apa kuwi? Piye? Mbok bilih dinten menika Kanjeng Pangeran Diponegoro sampun nyintun rawala dumateng sedaya inggih agul-aguling kitha Magelang. Nggih. Nalika serat badhe kula rebat saking tanganipun Kasan Besari kadumugen Kiai Kemiri Pusana nyuwun pangapunten. Derengestu kula rebat Kanjeng. Dadi kowe durung ngerti isine layang kuwi. Dereng. Gonjang, Nggih, dawuh. kowe iki piye to? Kowe iki abdiku kinasih, sing tak alem pinter ana ngasaning Tuan Residen. Ora sithik aku maring kekucah marang kowe. Ning kena ngopo? Kena ngopo be mungsuh? Kyai Kemiri kalah.
Ngerti yo kowe? Nek nganti layang iki sumebar ora urung kawula ing Magelang kedumbagan bakal wani marang Lodo. Wani marang Lodo sing teges wani karo danune rat. Ngerti? Inggih. Piye? Wani ora kowe? Ngrikus gawe kemiri. Nek nganti kowe ora iso ngrikus gawe kemiri. Oh. Aja takon dosa kowe. Pidon abot bakal kok tampa. Sago. Ngrikus gawe kemiri. Inggih, saga. Sago tenan. Inggih. Sago. Inggih. Maket. Inggih Sendika. Monggo. Inggih, kira. Nyuwun pangapunten kula. Boten dados menapa kira-kira. Raos bentar manah kula, Di. Inggih. Awit laporan pun gonjang nembe kemawon. Mboten maipun kira. Pramila ngaten. Injih. Kawontenan menika enggal-enggal kemawon. Dipun aturaken dhumateng Tuan Presiden. Injih monggo. Monggo kula dherekaken. Nggih. Pomo aja lali anak putu aja leno aja ketungkol uripe sira janganti kekiwang mring panggodaning gesang mula sira kudu eling luhung mring yanggu wasa. Mbok, niki barake sukake pundi, Mbok? Kek mburi kono le, cedak kandang kae ya. Oh, nggih. Ning anu niku mendunge ketel niku nek kudanan pripun? Ya engko nek kudanan ya dieyoke. Oh, nggih, Mbok. Ga? Nun, Engko nek wis gek rene ya le, si mbok arep omong-omong perlu. oh, ngoten nggih, Mbok. Ya. Nggih. Urip iki mung sedelam bebasan mung mampir ngombe mula sirah dae lingom aja nganti dak. Nyai. Anakmu lanang ono apa? Pak Ning, kok dengaren pun wangsul. Napa mboten ditimbali? Wis to. Wong ditakoni urung mangsuli kok wis werna-werna. Anakmu wiragana apa ora? Enten Pak Ning, teng buri nika enten perlu napa? Lah ya mesine ana undangan rene. Pripun to? Wong ditakoni apik-apik le nyauri sengol. Nenten napa-napane bapakne kalih Wiraga niku rak nggih kula katut. Kok kados ngoten to Pak Ning? Wis to kon rene Wiraga. Ga? Rene le diundang bapakmu ki le. Nggih, Mbok. Pak, ini kok. Lagi apa iki, Mang? Niku ngiyope kajeng, Pak. Ngiyope blarak niku. Nah iya. Ini ya kok.
Bapak waktu iki tulungono kok. Ya ming kowe sing bisa nulungi bapakmu. Pripun Pak kok neng kula sing saged nulungi bapak niku? Ya, Kok mboten dong? bare opo? Aku nembe wae kadukanan karo Kanjeng Bupati Danungring Ningrat mergo bapak ora iso ngrampungke pegawean. Monggo ya, Go. Nek iki ngantek ora bisa rampung, pidana sing abot kanggo bapak, Go. Mula tulungane ya ngger ya ming kowe sing bisa nulungi. Terus lara-larae niku pripun Pak kok neng kula sing saged nulungi bapak niku? Nah, mergo aku ngerti. Kowe ono sesambungan tresno karo si Menur murid Kiai Kemiri, ya ora? Ya mergo jalaran Menur kuwi mengko nek bisa nyuwanke Kiai Kemiri gampang ngene ngrikus, ya ora? Pakne, Hei, bapakne niku pripun to? Anake dhewe Wiraga niki enten sambung tresnane kalih Menur. Putra Kinasih iki Kemiri niku. Lah nek bapakne kaya ngoten niku rak ya mesake anake to, Pakne. kowe rasa melu-melu iki perkaraku, ngerti ora? Wong wadon ngertine apa? Lungguh kono. Ya, Go. Mesakno bapakmu. Ketokno dalma buktimu marang wong tuwa, Go. Nggih. Juk kula kan pripun kalih si Menur niku, Pak? Lah ya Menur ki rembugen to bujuken supaya gelem nyuwanke Kiai Kemiri. Lah nek bocahe mboten purun. Menur ora gelem padhaten. Pak, Wong wadon akeh sing ayu akeh sing ngluwi kepinterane. nek dawuh bapak kados ngaten kados kula lajeng duwa, Pak. Sebab apa, Go? Sebab kula ngertos nek Kiai Kemiri niku mboten lepat. Gene nderekke jeneng Pangeran Diponegoro lan ngimpun para nemen-nemen ing kita Magelang mriki lak nggih ancas ingkang sae to, Pak. Londo tekan mriki niku njalari sengsara lan cilakaning para warga ing Magelang mriki. Nanging banjur koso wangsulipun menawi sing didamel sengsara lan cilaka niku banjur wantun lak nggih boten kleru to, Pak. Kleru. Tetep kleru kuwi, Kok Go. kleru to, Pakne? Coba pikiran-pikiran yo. Londo kuwi luwih pinter, gegamane luwih komplit. Lah kok ming padha nglancipi carang, ya to, kanggo ngalondo. Wow, nglalu kuwi. Tak omong pira, Go. Nggih, Pak, ning kula tetep boten saged nuruti pitakaripun Bapak. Kula ajeng luput gedhe merganipun Bapak ingkang kleru, Pak. Nek ngono kuwi ora bisa. Ora bisa nulungi bapak kuwi, Go. Pak, Hei, Bapak ken kula ken napa mawon kula purun, Pak, ning sepisan iki nyuwun kalih Bapak. Wiraga. Pangapunten kula boten Ora bisa nulungi, Go. Nek ngono kuwi minggat kok kene. Oh, tak kapoki. Pakne. Mbok nggih eling to, Pak, ampun kados ngoten. Ajeng kaya napa Wiraga niku nggih anak sampeyan. Nek ngoten niku bapakne ora ngregani Wiraga dadi wong. Ampun manut kekarepane Kiambak to, Nyai. Pak. Senajan anak dhewe ming siji bukan. Ning nek ora bisa nulungi, nggih apa ge anak ilang-ilangan dok siji, ora dadi openi kan. Sampeyan niku wong keblinger. Kalih mergo niku dhuwit kebiaring donya sampeyan melu londo, Pakne. Kula nggih mboten sarta napa sing dadi kekarepane sampeyan, Pakne. Kowe menyono. Mboten. Hei. Wong wadon wani kon. Dikira aku ora iso, ngajar karo bojo, ya ora? Hei. Ngaten to, Pakne. Hei, Pak. Hei. Ada mainan tinggi, hei, nih, hei, Trono boy, Trono,
ana perkara apa Iki perkara karo bojoku, ngerti ora? ya aja kaya ngono najan perkarane mesake to Pak wong wadon Wis turno. Kurang ajar. Malah dadi pepala. Hei. Nowo. Aku ngerti. Kowe kabeh ngalang-alangi playuku mergo kowe iki mesti wong Kemiri, murid Kyai Kemiri. Iya. ya Kebeneran. yen kowe wis ketemu karo omongan Apa ya? banjur kowe arep perlu apa Ora iso ngajar bojoku ning iso mateni kowe kabeh, ngerti? ya sebabe kowe arep mateni aku ki apa Kowe wong Kemiri. Hei, kowe mesti ora seneng karo Walanda, ya tau? Cetane iki kowe iki wong Londo, ngono? Tak akoni. Aku wong Walanda. Karep napa? Hei, Kowe wong Londo berarti mungsuhku. Ayo. Kowe ngerti dhewe. Wong sak kiwa tengene padepokan ing Kemiri iki. Kabeh wis padha saiyek. Saiko kak nyawiji derek ngesake dawuh Kanjeng Pangeran Diponegoro. Anggone bakal nundung wong-wong Londo saka tanah Jawa. kowe kabeh. Malah Kowe. Hei, padha arep ngalu. Hei, ora padha mikir. Pinterane Londo kekuatan Londo, kowe ming wong alam ming badan sepoto, mumpung durung. Ayo, ngerti rampung iki. Lanjut sekarang. ayo, Ayo. tak ladeni. Hus. Waduh. Hus, ya, hus. Hop, ya, Hus. ya, hus. Waduh. Aduh. Hop, ya. Oh ya, hus, ya. Lu, wis. Ayo, hop, berbias. Hus. Hop, ya, hop, ya. Waduh. Balik. Aduh. Oh, ya. Hei, ayo nanti, hei, tadi nih. Sampeyan niku lek mlaku dhewe-dhewe. Ayo. Saya kok rono rene munggah medun rak ya kesel barang. Alah ming ngoten niku lah ya karo olahraga to, Kang. Olahraga apa piye? Ya olahraga ming wirawiri. Sing baku lah nggih karo olahraga senajan wirawiri nggih to. Ah iya, anu jenenge aku karo kowe iki rak ya nganten anyar agek entes wae. Guru ngono 40 dina to. Sampeyan niku kok lho kaya ngono. Kula niku isin lho Kang nek muni manten anyar. Oh, apa ya kira-kira mijeti apa kepiye kok ya salah. Lah sampeyan niku mok lah nggih nganu kondo. Dik, aku pijetono. Mijeti malah kleru dinyet-nyet ben mripat tok ngono mlaku lamur kok jero. Nggih mboten ngoten niku mboten sengaja lho Kang. Oh ya ora sengaja ki apa. Ora sengaja ning dijarak ya padha wae. Mboten, sampeyan ngoten niku kok nesu, Mbak ampun nesu. Kula nek dindasani sampeyan susah lho, Kang. Wah, iya wong ana sing goleke apa-apa kok jero. Nggih mesti, Kang. Apa? Sampeyan niku kok teng griya mawon to? Napa? Aku ki ning omah ki apa kleru? Nggih mboten, kula nggih seneng nek ketunggon sampeyan, Kang. Ah iya. Ning niki lak dina Jumat to, Kang? Apa? Lak nggih kudune Jumatan. Sampeyan niku lak nggih Jumuhan aku mau jemuhan ya diseneni kok. Wes aku tak ra jemuhan. Niku baku sampeyan niku wong lanang nggih baku Jumatan. Ha ya ning aku diseneni kok. Lire napa? Aku ki salat 3 rakaat, jemuhane 3 rakaat. Aku diseneni ayo aku ora jemuhan aku. Kang. Nggih kleru nek 3 rakaat. Kudune 2 rakaat. Alah kowe iki sing goblok. Kok goblok pripun? Wong gek teluwe diseneni kok apa meneh 2. Nggih kleru niku nek 3 kudune tetep 2.
Sing netepke sapa? Nggih sing netepe nggene niku rukune Islam niku to, Kang. Oh, Nggih enten ater-atere to. Nek Iki malah kejegan iki. Di Napa to, Yu? iki lho kakangmu kuwi lho. ayo mong jenenge aku Rong rakaat, 3 rakaat. aku kira ya salat Jumat kuwi aku ki 3 rakaat. Lah ya ngawur kuwi jenenge Nah. aturane 2 rakaat kok sampean malah nggawa 3. Ora diaturan dhewe. Ora cok diaturan dhewe kuwi tuntunane agama iki 2 rakaat. Kuwi nderek Kiai Kemiri Seprono sprene kok ya ora bener-bener lho. Wah, aku sok dadi sasaran kleru kae aku ki. Aku kuwi lho contoh, aku kuwi biyen gek durung nderek Kiai Kemiri. Oh, bendina ngene. Nggih. Oh, saiki wis ora. Saiki? Ngene. Ngapa kuwi? Sembayang. Ora. Sowan. Nggo galon. Walah. Lha kok biyen nggo gedul. Ah, saiki nggo Ya galon. padha wae sampean iki. Ora kacak ngono kaya jor. Ngombe nganggo botol saiki nganggo galon. Luwih Alah. gedhe to ki malahan. Maksude iki timbang nanggung-nanggung to. Eh. Ning ora nek kuwi aku wis ora tenan saploke melu padepokan Kemiri kuwi. Nah. Ayo kowe tak tuntun aku to kawit zaman Tuntun-tuntun padake wong picak wae tuntun-tuntun. sing dipicak ya aku Kok sing picak kono malah tuntun. kok malah aku nuntun. Iki ora jodoh penak-penak. Piye di piye di? Swasana ning Kemiri kene iki agek wis mulai panas. Panas wae piye? Nah, iki swasana Kabupaten Magelang Kiai Kemiri lah dadi incengane Ndara Bupati Danguning Rato. Oh, saiki mula kowe murid-murid padha sregep gladen. Mbok ayo do melu gladen-gladen ngono sampean barang kowe Aku wadon ya gladen. Iya, senajan wong wedok kudu melu gladen. Iya, siap aku. Dewe wong lanang. Nek kowe bladen aja. Kok aja? Wah, nek nganggo jejak-jejak ngono kae malah kleru jejak aku. Ya ora, Kang. Wong Wis tau gladen kok. peperangan. Lah wes aku dijejak. Lah sampean kebanteran nek. Wah, Aku ya dadine jejak sampean. Aja kesuwen kae. Yo, Desowane iki ya. Oh, iya, Yo, iki. yo, yo. Yo. Wancine padha gladen yo. Ya bener. Siapa? Masang. Ada. Ini malam. Pasang. Ganti pasang. Ganti pasang. Angkat. Tarake. Udah berani nih ngarep. Wih. Bener. Antam. Baleni, anteme baleni. Sing kompak. Antam. Adap.
Ya menurut saiki kono do ngaso, sesuk-esuk terus meneh. Kini melu aku Kakang. Iya. Oh, jago kene wae. Ono opo sampeyan tekan kini? Ini menur. Blak-blakan wae iki aku mau mentas wae diseneni karo bapakku. Mergo aku moh nuruti kekarepane bapakku sing ora bener menur. Kekarepan sing ora bener. Kepiye? Bapakku kongkon supaya aku njaluk tulung marang sliramu. Sliramu supaya gelem nyuwanake Kiai Kemiri ana Kadipaten. Lah kamangka yen Kiai Kemiri tekan Kadipaten iki mesti wae mengko bakal dirangket. Jalaran Kiai Kemiri ku wis konangan yen dadi pendereke Jeng Pangeran Diponegoro menur. Yen ngono, bapakmu apa wis dadi wonge londo, Kakang? Bener menur. Kakang Wirogo, atiku bungah amarga kowe ora kelu marang bapakmu. Kaya ngono kuwi iso dadi cehno yen kowe isa-isa mbedake endi sing bener lan endi sing luput, Kakang. Iya menur. Nanging nggonku emoh nuruti kekarepane bapakku kuwi uga ora merga kowe menur. Nanging merga aku ngerti gegayuhan luhure Jeng Pangeran Diponegoro lan para sanak kadang Magelang kene menur. Perkara bapakku kang wis kebacut melu Walanda, piye meneh aku mung bisa pasrah. Aku mung bisa memuji nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya bapak gelem bali marang bebener menur. Semono uga aku, Kakang. Arepa yen perang iki sesuk wis rampung lan aku dadi bojomu, aku ora bakal sanggo runggi meneh arepa bapakmu wis dadi wong luput. Tenan kadangmu menur. Kowe dudu bapakmu, lan bapakmu dudu kowe, Kakang. Yen ngono aku marang duwe katresnan kang kaya sliramu, kang pantes pinungat marang para wanita ing temburi kene. Oh, Bopo. Monggo. Bopo Kiai. Pinarak Bopo. Monggo Bopo, wis kawit mau kok kamu ning papan kene. Sampun sawetawis wedal Bopo. Kalau wau Kakang Wirogo criyos dhateng kula, Bopo. Menawi Iya. Aku wis ngerti kabeh apa sing mbok kandhakake marang Wirogo. Jalaran aku sawetara ning sisih kiwa kono. lajeng prayoginipun kula kedah kados pundi, Bopo? Apa sing mbok kandhakake marang Wirogo iki kabeh wis bener menurut. Senajan to gonjang kae dadi begundaling londo, nanging kasunyatane Wirogo bebila marang awake dhewe. Apik lan ala, bener lan luput, asor lan lubur. Kuwi sayekti kabeh dadi anggon-anggoning kabeh wong. Mula wong ngono bisa molak-malik. Sing saikine apik besok utawa ing besoke bakal bisa tumindak ala.
Nanging sing saiki ala ing disuke bakal bisa tumindak kang becik. Mangkono men. Nggih. Tolong Bapak. Tolong. Kursik to. Tiwasan. Nek arek omong ki mbok ya ditata dhisik atine. Mbok, iki enten opo, Mbok? Bapakmu ki saiki wis kepancingan setan. Lah pripun? Aku iki karo Simbo kok lali karo kompele. Lali sing kepiye to ni? Nggih, Bapak. Kula menggak kajengipun semah kula supados mboten katut lonto. Nanging kasunyatan kula malah dipun jempalani piyambakipun nesu, Bapak. Kiai, ketiwasan Kiai. Ono apa to Ketiwasan. Kepareng matur kula nibayem pinangka trik sandi nembe kemawon ngawuningani bilih mengsah saking Kabupaten Magelang sampun lumebet wonten ing tlatah Kemiri Kiai. Tenan apa kuwi? Atur kula menika sedaya mila leres. Prajurit cacahipun 3 bergodo ingkang dipun pandegani dening Kanjeng Bupati Danuningrat sampun kelopah ngobrak-abrik tlatah Kemiri Kiai. Para kanca asor ing ayuda. Kados pundi menika Kiai? Yen mengkono aja kesuwen. Wiraga, Menur lan kowe Nyibayem. Agi-agi dipethokake Kanjeng Bupati Danuningrat. Sendika, Bapak. Padepokan Masa Borong Nyi Gonjang. Sendika, Bapak. Monggo kula dherekaken. Kula dherekaken Kiai.
mlayu tegas genah. Kyai Gemiri, Nggih. aku mlayu ora teges aku kalah karo kowe. Nek aku golek papan sing jembar, kanggo nentoke aku apa kowe sing temekare pati. Kyai Gemiri. Nek kena tak pipi kanthi sora apik, manut tak rangket yo. Panjenengan dalem saged ngrangket dhumateng kula. Menawi panjenengan sampun saged pisahaken jiwa saking raga kula. Oh. Dadi wis kok antepi. Wis kok antepi anggonmu melu Diponegoro lho. Pecah badhe kula temak. Sauger kangge ngrungkepi bumi ingkang kula tresnani. Oh, akan mati kowe. Wes. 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 Ah, waduh. Huis! Yes! Yes! Huis! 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 Wes, aja sedih atimu lur. Kowe bakal pisah kelak. Jalanan. Kabeh iki wis mestine Gusti Kang Maha Kuwasa. Sampurku mengko. Aku titip muridku kang kinasih ya kuwi nur nggih melwa ngrungokke kandhaku ing mengko dipun kiyataken Bapak untunipun kiyat Bapak arepe ngonku mbiyantu musir Walanda wis pupus ana ing tengahing dalan. Bapak mengendika ingkang atus mekaten Bapak. Nanging kegayuhan kang luhur iki bakal tetep langgeng Bapak. Bapak Kiai inggih langgeng Bapak. Langgeng Bapak Kiai. Bapak Kiai. Kiai langgeng. Bapak.